kamu Nalendrang Malawa Pati Prabu Angling Darma. Saking edian. Cah nek wis muni ngono ki ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blekedhuek, gak blekedhuek. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok meng blekedhuek sadulita lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah sampeyan ngopo? Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna. Ora ning kene papan wong neter kan Digdayan. Kowe iso ngalahke Begawan Durna, bapakmu slamet ora rak boyong nang negara Ngastina. Oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso boyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo ae. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak tratape, kowe jiri kok wonge. Nglangkai kuandane Bagong, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Nandane ya, Mbak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditoki njaba. Kuwi ora apik, dosa. Ngono? Paham ora kowe? Paham. Ah, saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba. Tanah ayo. Nendi wong neter Kadigdayan? Ngono, ora kok metu njaba saru ngono. Nendi pampane wong neter Kadigdayan? Ning njaba. Ayo. Ah, kowe mesti metu njaba e. Ayo, neng Pratan, Karangkademen. Ayo, tak jerekke.